Selendang abang. Turut dalan sing tak liwati wiwit saka Jogja, udane ora leren babar blas. Jeep Toyota sing tak tumpangi tak lakokake ora pati banter. Kejaba wedi yen selip, dalan sing tak liwati ora pati cetha amarga udan. Tekan daerah antarane Mojosari lan Ngoro, udane rada mendho. Ananging dalan isih tetep ora pati katon. Malah ketambahan pedhut sing gantung ana dalan. Dumadakan aku weruh ana bocah putri klambi biru sing ngeyup ana ngisor wit maoni ngawe sajak arep nunut. Jeep tak pinggirake, lawang sisih kiwa tak buka. Menapa pareng nderek nunut dateng terminal Ngoro, Mas? Ngono tembunge marang aku. Nggih, monggo yen kersa, jawabku. Bareng krungu kandhaku ngono mau, dheweke banjur munggah terus lungguh ana jog sisihku. Badhe tindak pundi, Mbak? Takonku. Badhe wangsul dhateng Surabaya. Nuwun sewu, Mbak. Ora susah basan wae ya, sebab aku ora pati bisa nganggo basa Jawa alus. Maklum, asalku dudu saka tanah Jawa, dadi rada rekoso yen diajak basa alus. Piye, kersa to? Ora masalah. Panjenengan arep tindak ngendi iki? Saka Jogja arep nyang Jember, ning mampir Surabaya dhisik, sebab ana sing kudu diurus. Oh iya, asmane sapa, Mbak? Yen aku Suwaryono, komplite Komang Suwaryono. Biasa diundang Komang ngono. Saka Bali ya? Yen aku Hartati, bisa diundang Ati. Status kanggo jebakan jitu. Isih kuliah, Jeng? Wis ora, nyoba ceceker ana pabrik pemintalan. Karyawan rendahan. Karyawan rendahan apa dhuwuran padha wae. Sing penting wis duwe gondelan. Nuwun sewu, wis kagungan keluarga? Durung ana sing kecantol. Durung ana sing kecantol? Apa ana syarat-syarat khusus? Tak gojeki kaya ngono mau, Jeng Atik meneng wae. Udane saya deres. Mobil ora bisa lumaku banter. Senajan kipas kaca wis tak setel cepet, nanging ora bisa gawe padhang ana pandeleng. Tekan Ngoro, Jeng Atik tak aturi terus wae, sebab aku uga arep menyang Surabaya. Bocahe manut, sebab udane kaya disokake wae. Surabaya ana jalan apa, Jeng? Perumahan mburi Mall Giant. Searah karo sing tak jujuk iki mengko. Aku ana perumahan Segara Tambak, cedhak dalan tol sing arah Bandara Juanda. Daleme sapa, Mas? Omahe Mbak Yuku sing nomor 2. Kapan bali nyang Mojosari? Minggu sore, sebab dina Senin wis kudu nyambut gawe. Oleh giliran esuk. Tak ampiri kersa ora, sebab minggu sore aku ana urusan ning Jombang. Nek kersa barengan. Ora ngrepoti, Mas. Lan ora dadi perkara. Ora,
tur maneh dadi perkara apa? Wong aku yo isih dhewe. Tak kandhani ngono dheweke mung mesem. Ora ngerti aku apa maksude eseme mau. Mbok menawa dheweke ngarani aku goroh, aku ora ngerti. Tekan Surabaya pas ngarep Mall Giant, Jeep tak enggokake dalan prapatan saelore mall. Liwat perumahan sing tarik-tarik asri. Ana ngarep salah sawijine gang, Jeng Atik aba mandeg. Buka lawang banjur mudhun. Lan aweh panuwun ora lali ngampirake. Pinarak dhisik, Mas. Kae lho, omah cat kuning sing pagere ketok saka kene. Matur nuwun sanget. Wis wayah surup aku tak terus. Sampai sesuk sore tak ampiri yo. Jam piro? Sakersane Mas Komang. Jam 3 sore yo. Iya, dadi ora kewengen tekan Mojosari. Aku nyagoi lan terus ngeblas nyang segara tambak omahe Mbak Rani, Mbak Yuku sing nomor 2. Tekan omahe Mbak Rani wis rada wengi. Bubar masrahake barang pesenan, aku adus ngisi weteng leyeh-leyeh banjur makles tangi-tangi wis jam 5 esuk. Ngono wae nganggo digugah Mbak Yuku. Adus salin penganggo terus sarapan. Bubar sarapan siap-siap. Sebab esuk iki aku wis kangsen karo langganan arep nyerahake barang pesenan. Mulih saka nggone langganan wis awan. Bubar maem awan, leyeh-leyeh sedelo. Banjur adus salin klambi, terus pamit Mbak Yuku karo Kang Masku. Arep terus nyang kutha Jombang nemoni langganan. Karo Mas Nono garwane Mbak Rani diutus mangkat sesuk esuk. Aku alasan yen budal sesuk wedi kepancal. Ngono alasanku marang Mas Nono. Padune arep ngeterke bali Jeng Atik. Mas Nono tak aturi alasanku mau mung kendel. Sidane jam 2:15 aku wis nggendring nggone Jeng Atik. Tekan daleme Jeng Atik wis siap. Aku diajak mampir arep dikenalake karo wong tuane. Tak turuti. Bubar jagongan sedelo, aku lan Jeng Atik pamitan arep budal. Ana dalan ora kecrita. Tekan Mojosari pondokane Jeng Atik leren sedelo. Terus bablas nyang Jombang. Golek penginapan terus istirahat. Esuke nemoni langganan banjur bali Surabaya. Wiwit saka kuwi hubunganku karo Jeng Atik dadi raket. Saya raket maneh sakwise Jeng Atik nalika entuk cuti taunan dolan menyang Jogja. Dolan ana Jogja ngeterake prawan manis pancen nyenengake. Borobudur, parang tritis, sorene mlaku-mlaku nurut dalan Malioboro. Mas, dolan nyang Candi Prambanan yuk. Ngono Jeng Atik ngajak dolan menyang Candi Prambanan. Diajak dolan menyang Candi Prambanan, atiku rada gojag-gajeg. Sebab jarine yen pacaran yang Candi Prambanan bakale bisa pedhot. Nanging kepriye maneh yen ora tak turuti mundhak gelo. Batinku ndonga muga-muga ora ana sambikala lan muga-muga kabeh mau mung gugon Tuhan wae. Ana Candi Prambanan tak wanek-wanekake kandha yen aku nduweni rasa tresna marang Jeng Atik. Kirane Jeng Atik yo nimbangi lan janji arep sebaya pati karo aku.
Kanggo tandha asih Jeng Atik tak tukokake selendang werna abang, tandha prasetyaning janji kanthi weling besok supaya dianggo wektu ijab. Wektune lumaku terus lan wis antara 6 wulanan anggonku sesambungan karo Jeng Atik. Nalika sawijining awan ana paket kanggo aku saka Jeng Atik. Paket tak buka. Isine kok selendang abang pawewehku karo amplop isi layang sing nélakake yen Jeng Atik ora bisa nerusake sesambungane karo aku. Merga ramane ora nyarujuki lan Jeng Atik arep diomah-omahake oleh putrane sahabate sing ana Kutha Malang. Dheweke nyuwun pangapura marang aku sebab wis mblenjani janji. Aku mung bisa legeg-legeg, cuwa, mangkel, sebel, lan nelongso dadi siji. Nanging kepriye maneh, wis dadi kersane wong tuwane Jeng Atik. Lan mbok menawa wis dadi pepesthening uripku, kudu pisah karo Jeng Atik. Selendang abang isih tak simpen ana lemari kanthi pengarep-arep muga-muga besok ana putri sing gelem nganggo selendang abang iki minangka sisihanku. Aku mung bisa ndedonga marang Gusti, mugi kersa paring kekuatan sakjroning ngadepi dina sesuk sing sepi iki. Mugi-mugi Gusti paring pepadang marang aku. Ngono mau critane kumang nalika aku dolan nyang pondokane ing sawijining sore. Tak pikir kabeh mau wis dadi kersane Gusti lan manungsa mono mung saderma nglakoni. Amin.